Baleni mah aku. Enggak, aku ndak seneng, aku ndak suka. Kopine apa orang teko to, Mas? Aduh kok mbukur teko bangos wates kene ndak senggak nyapo karepe. Ndak isin karo sing ngelungi sego mang to. Hei. Tulung rombongan. Rombongan. Kompak. Nggih. Yo. Isin. Kayak supporter bal-balan. Kompak kok Mas tapi Mas. Ya wis lumayan. Ya. Kledang kait teko Arnila lancang. Nyapa Mas? Enek aku ngebor ning kene kok didulit bokongku. Kowe ternodai aku ngene iki. Dan lek mundulit karo apa kuwi, Mang? Karo apa kuwi, Mang? Lho, aja karo kuwi.
Dan jaluke karo apa Mas? Tangan ini. Yo atitno. Aku kok geding aku. Klidang klidang